Assalamualaikum. Wah, Siap. Siap, Des. Ya. Wah. Ya, Assalamualaikum. Sehat? Nah, memang. Ya, Yung. Anakku, Mbak. dunia yang akan kau alami tak sama dengan dunia yang ku alami. Makin berliku-liku cari sekolah, liku-liku cari nafkah, namun jangan berkecil hati. Jadilah manusia cerdas, tabah, kreatif, dengar banget ya, Sawa. nasihatku. Anakku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah pengawasan Sabilul Huda yang menghormati Allah Subhanahu wa taala, injil acara ing dalem menika monggo untuk kita buka sareng-sareng kali wasan doa kita doakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wabil islami dina wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Para bapak, para ibu jamaah pengawasan Sabilul Huda ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sepisan awit atas naminipun pengurus ngaturaken pambagya jus pun rawuh dhateng asalipun para bapak, para ibu ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing papan menika. Ing salajengipun kita aturaken agunging panuwun dhateng asalipun Ibu Wanti sak keluarga ingkang sampun kepareng nyediakaken papan dalah uga rampinipun kagem ajengipun pepanggihan silaturahim pelabur ilmi wonten ing dalu menika. Mugi-mugi kesayanganipun Allah tansah paring nglintu kanggeran ingkang dikemuliakan. Amin. Para bapak, para ibu jamaah pengawasan Sabilul Huda kengkon rahmati Allah Subhanahu wa taala, dukang salajengipun Orang berislah sampun gadai amalia wawasan kalimah thayyibah zikir tahlil jika akan menggunakan pangapunten akan menuju kebenaran sedaya khusus akan beri pengawasan Sabilul Huda menopotin nuripun saya pulpet hingga Allah tansah paling pangapunten sesatipun lan pun papakan papan ingkang mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan wawasan kalimah thayyibah zikir tahlil kita sunahkan datang asal Bapak Imam Mukid Ronjih Bapak Pon Menurutkan saat cikapipun keaturakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma
ala dawam ya wabu elingono saka ngendi gonmu ana ana ngendi sabenika marang ngendi gonku meka Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam tujuane iku apa langsune kanthi kawa ingkang mau praktekno nuli jawab kanthi cetha Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam saking Allah wonten kula saking alam dunya akhirat mamantu meka ridha Allah maksud kula Allahumma sholli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam saben dina katon cetha percontohan wela-wela sering sumarapan dosa izin mayit manungsa Allahumma
azabatana wa qina adzabana. Akan itu paring sodako mungkin ke Allah tansah paring rindu ganjaran ingkang dikalimatkan. Amin. Berarti kami mati dan kita doakan. Akan melaksanakan acara rangkaian kali menikah menuju pengawasan. Jadi pengawasan wonten ing dalem menika bagi paring pantun Bapak Kiai Muhammad Bayi. Kami menikah wekdal sajatipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Hadratan muhtaramin sakum sanipun para pulian bin sepuh sedanten jamaah pengawasan Sabilul Huda ingkang hormatan boten katalukan Sohibul Bait sakeluarga Guru Salim ingkang tansah kita hormati inangkung ingkang persekuaken Mbah Nggih Pumimin Pak Budi Santoso Pak Sudiro boten kedatangan rugen saunawis monggo sareng kula dherekaken manjataken puji syukur pangalunggunan dan ayunan Allah Subhanahu wa taala biqaulina Alhamdulillahirabbil alamin. wonten ing rika lenggan dalu menika saged mujalasah wonten ing majelis taklim, majelis zikir, majelis ingkang insyaallah boten barokah. Kasih menika mugi-mugi keniatan kula dasan keniatan panjenengan sedaya kalebet sedayapun niat ibadah ingkang sakmangke kita sedaya badhe nampi kesayangan ganjaran saking sanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat salam kita tuju dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para rawuh ingkang menawa monggo kapurwakan kanthi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Halal tawi iki iku karajiku minan niyahati alal mayyiti nerangke bab
sengit minania hati saking sambat-sambat utawa jerit-jerit ngaran mayit ing atase mayit perkara sing ora oleh ngambil tumibane haram yaiku susah banget ke susah bahasane juwet nek timbake rambutnya di awal-awal nek diujarit nanti disuwek saking bangetnya kelangan niku angsal mboten nggih janjane manusiawi takala kesalahan keluarga kita ingkang pun tresnane susah namun sing disayangke sing ora oleh susah sing nganti dibanget-bangetke sing kaya-kaya ora nrimo ing takdire Gusti Allah. Niki nggih tembung kalimat niki gampang. Kalau ora ana kok sabar kuwi tumibane gampang. Sabar kuwi gedhe rekasane. Kula nang bab sabar niku rak kabehan wonten sekawan perkawis ana sabar netepi musibah ana sabar netepi perkawis fardu ana sabar ing atase nglarake atine manungsa sabar ing atase fakir nal fakri lajeng teng mrika pun dawuhaken wonten setunggalipun pangandikanipun Kyai Wahyunipun Gusti Allah ndawuhken dhateng Nabi Musa alaihi salam. Dawuh kados napa ya Musa malam yasbir ngalal balai walam yarondo biqadai malam yashkur nakmai fal yakhrij min baini samai wal ard wal yatruk robban siwaya. Niki tatkala umuripun dawuh nang Nabi Musa neng kaume niku wonten perkawis 3 sing janjane kula jenengan kedah maklume krana dadi kawulane Gusti Allah niku nek cara dene wong sing takwa kudu mituhu kudu ngedohi sing dadi larangan niku sing sae nek kula jenengan ora iso nggih kadang apik kadang Allah nggih mboten saged diselaki ila langsung malih kita udah semakin ngemoten malam yasbir man sapane wong lam yasbir kang ora gelem sabar man ngalal bala ing atase balak niku nggih ujiane ana kalane ujian alam ana kalane ujian kelangan bondo itu sudah dilestani napa wujude kecalan wawan nandur neng tetanen sawah boten panen kelangan nyawa walana puluhan nakum nidawan walana puluhan nakum bisaitim minal khawfi wal juni di kula dengan diuji oleh Gusti Allah kanthi kawontenan meleh luwe wedi nek kula dengan biyen kok paribasan nganti jembak ngawul-awul rambute dhewe lan nganti nyuwek-nyuwek jarike dhewe saking banget susah le nelongso kaya-kaya kiwa tengen iki sak kanggo anak ra kanggo dulur ra kanggo tanggane wis ora kanggo wis kecalan sing tak
nengi padahal tanggane yo pirang. Mula nek cara dene wong mati satu tumbuh 1000. Jadi nek matu sati ya pokoknya ya mati takdir Gusti Allah, masih ada kewajiban yang harus dilanjutkan. Mboten kok malah golek tampan. Dereng jamu mati janjane ya mboten duwe masalah lara ya ora, masalah ekonomi ya mboten. Ngerti-ngerti memang sakderenge wis persiapan tampar kenur. Dan itu tesih sederek saking Pak Dukuh. Pundi nika Kali Putih Pak dereng dangu. Padahal sak jejulek kula ya urung tau krungu Kali Putih ana wong gantung. Dadi persiapan kenur dilalah wirawiri ning kamar mandi niku anak sedulure nggih mboten graik to. Ning saderenge wis persiapan kenur lah mungkur niku pun gantung kok dilalah cepete mati niku lho. Ya Allah. Janjane nek wong gantung niku Gusti Allah ridho apa ora ta janjane? Nek mboten ridho kenapa kok cepet mati? Iki kok takdir Gusti Allah mati. Ya Allah. Jadi cara dene niku mboten dangu. Nek embake terus dipancal kursine rak gojek. Ya iso mati iso. Ora ning prosese kudu suwe wong nembe sore magrib iki tesih berbicara ngomong kok. Dilalah ya kok kowe gampang ora jalan. Jenengan do kersa bunuh diri mboten bu. Oh kurang gawe. Pun mati takdire Gusti Allah mboten sandekne neko. Nah jenengan arep nyabrang ning dalan kono wis pokoke nganti soalé tambah lunyu dalane ya tambah seret nyawane itu berarti. Oh niki ngendikane Kanjeng Nabi, barang siapa sing diparingi ujian kados denten kecalan seduluripun ingkang kapundhut wonten ing sane Gusti Allah napa susah niku angsal ning aja dibanget tetep kelingan bilih niki ujian saking ngersane Gusti Allah takdire Gusti Allah. Nek cara kula isih duwe bojo isih duwe anak berarti tesih duwe kewajiban. Ora kok wis putus asa nganti terus sudah saya wis jelek uripe arep tak akhiri dengan bunuh diri dengan menggantung. Pas kaya Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anni ya hatu utawi sambat-sambat iku minal jahiliyati setengah saking sifate wong jahiliyah. Wa inana ihata mongko temestune wong kang sambat iku idamatat ing dalem nalikane mati. Sapa naihat walam tatub lan ora gelem tobat sapa naihat. Dadi wong sing sambat-sambat niku wau ya kata ngabuk mongko bakal megot sapa Allah Gusti Allah lahang maring naihat megot siaban ing dodot kang putih kotironin tambahe wadirngan min lahabin nar wadirngan ora pakai centol Pak. Ngendikane Kanjeng Nabi anniyahatu minal jahiliyah. Dadi sifat wong sing diuji nang ngersane Gusti Allah tatkala diuji kanthi sudaning bondo kanthi sudaning nyawa ning boten dibalekno ning ngersane Gusti Allah maka iku termasuk orang-orang yang mengikuti sifat jahiliyah. Jadi sifat jahiliyah itu dulu sebelum Islam datang, sebelum Kanjeng Nabi diwiosken niku zaman jahiliyah. Lah nek saiki zamane zaman apa? Zaman Islam. Mia harusnya paham dengan hukum Islam. Ning sakniki angel do dihukumi nganggo Islam. Ana hukum tapi kadang nyuwun sewu ora patek do dinggo tegese do diterjemahke.
Jam contoh misalkan sakniki sing kathah terjadi, Pak. Hukum malwaris niku. Dadi hukum malwaris niki saiki ngukumi hukum mariske lemah, mariske bondo lanang karo wedok niku wis ora nganggo patokan Al-Qur'an. Jadi gawe padha alasane ri dan padahal hukum aslinya bahwa cara bagiane siji banding loro. Dadi sing loro kanggone sing lanang apa sing wedok? Lanang sing siji bagiane wedok. Ning do trimo napa mboten? Mboten. Niki mulai Masya Allah hukum Quran sudah mulai ditinggalkan. Niku barang sepele napa abot? Abot. Kuatah sangat sing saniki pun nyebal saking hukume Gusti Allah keluar dari jalur Al-Qur'an ku pun kathah mboten jamak. Lah malah kosok balen. Teng jaman saiki malah bolak-balikan. Seharusnya kita ugemane Quran itu semakin kuat. Ora kok malah dimanipulasi karena kepentingan pribadi manusia. Lho kadang kula jenengan iki janjane nyambut gawe jaruk. Niki yo janjane nek menungso niku ana angon wayang. Nek kula jenengan tak ngebut. Nggih. Dadi kaya-kaya ora dienggo. Cara dene ana wektune nggo ibadah. Wayahe ibadah ya ora kanggo, wayahe ngaji ya ora ngaji. Ming pikirane iki setiap malam ming urip nyambut gawe duwite niki rata-rata ngoten niku. Lah alhamdulillah kula jenengan setiap wekdal tesih diparingi hidayah kenikmatan yang saking Gusti Allah, mensyukuri kenikmatan sing kados denten diparingi awak sehat, ditasarufe kangge ngaji, tasarufe kanggo ibadah sing sifate langsung nang ngersane Gusti Allah, salat gangsal wekdal, ngajine ya ora leren. Senajan to paham ra paham alhamdulillah. Maka tekan iki ya regane ya larang lho, Pak. Wong niki wau nek kula ditali mending nang omah kok. Wong mantuk tenan sih jarane. Ora kok sing ngantuk manten anyare mboten. Dadi sambat waduh yes kelangan anak siji. Mentas ya Allah. Aku mbayangke biyen manten anyar gek ya ngopo. Yo manten anyar bu aku. Wis. Ya Allah. Para rawuh hadirin hadirat ingkang minullah. Mila monggo sareng-sareng ngodina mawon sinaosa jaman sing kados ngeten iki kula njenengan tetep diparingi saged tetep kenceng negocekan ning taline Gusti Allah. Kados ada yang bertanya datang kula, Pak. Nggih urusane kalian riba. Riba niku angel mboten kantenan. Mula arang-arang do nerangke riba. Nyuwun sewu teng Dasa Wisma PKK. Kula kinten mesti terjadi simpan menyimpan iki jenenge apa? Terus jadine apa kuwi? Hah? Napa Bu jadine? Mboten bahasane napa? Jasa. Ah kok jasa iki apa to di sini apa? Bunga. Bahasane niku napa? Senes bunga saya, Pak. Ah kok koperasi maneh. Napa Bu? Hah? SHU. Bos bagi hasil. Nah bagi hasil benten, Pak. Boleh apa tidak kalau bagi hasil? Boleh. Tapi kadang nyuwun sewu. Jadi ada sesuatu yang menjadi syarat boleh meminjam ini, tapi nanti kembalinya harus sekian. Niku riba. Oh, apa to lingarane aku kok bahasane niku pinuk ngata jamak lho. Nganani. Hah? Kok nganai meneh. Jelasan. Pun monggo lah kesane. Niki nggen kula nggih nembe tren karena ini hukumnya datang len rangno keri.
lelakone wis do dilakoni sikik yo rasane inu Pak. Dilalah wonten malih sing tenggen kula, juragan gedhe Pak. Setiap pedal 2 tahun atau 1 bulan ketoke di antarane niku le ngedukke kur niku mboten main-main. Dadi 200 sampai 300 juta bahkan sampai 500 juta. Kemudian dengan persenan sekian cara dene niku rak namung 10%, dadi mung citik. Lah niku jenengan hasilnya pinten? Kula balik meneh kula nggih ngubungke meneh. Inuk napa mboten inuk? Lah yang jadi pertanyaan ketika niku dilakoni ternyata ujiane diparingi anak sing rada beda karo liyane. Dilalah nyuwun sewu rada nakal sithik. Nakal terus dirabekke ngertine terus mari. Alhamdulillah rada mari wong niku sowan tengene Mbah Kiai. Cara dene disuwukno. Nah suwukne isih bayi to isih anak-anak wangun. Lah nek wis gerang. Tapi alhamdulillah niku diijazahi lajeng tengken Gunung Pring setiap wekdal. Lah akhiripun dinikahno kagungan putra. Dilalah anak nembe umur 4 tahun nek mboten 5 tahun. Ketoke niku pun mlebet SD nek wis mlebet SD berarti wis punjul sekene. Dine ujian mripate niku kenging kanker. Kanker ning mripat sing akhire dioperasi terus saged ning mboten saged ndeleng. Lah tenggen kula sonjon rak matur apa iki termasuk kula niku mergo dolanan niku nggih mboten. Jenengan wong Jawa iya. Kula nggih wong Jawa biasane ming digothak kula wangsul malih Pak nyuwun sewu. Nek Mbah Kiai mawon ngendika kita ini hidup di zaman seperti ini tidak lepas dengan riba. Bahkan apapun bentuknya kaji pun pasti melewati dengan bank. Ora kok riba, Pak. Mesti lewati bank. Lah hukum fikih neng kitab niku sing mlebet neng bank nganti ming tukang nulisi jenenge sekretaris bank itu wis melu riba. Kuwi mutlake ngoten niku. Lah nek wis ngono kuwi berarti kula jenengan nek mlebu ning bank rak wis wedine ra jamak. Padahal sinten sing mboten nate mlebet bank? Pak Haji mlebang. Ya Allah. Kula niku nggih nyimpene nggih teng bank nek ndek duwit wong kadang metu karo mlebune malah akeh metu. Ya Allah. Pun. Dadi nek wis ngertos hukum teng mriki bagaimana manipulasi kuwi ra jenenge memanilisir iki lho. Meminimalisir. Lah wis. Wah ngantuk ini. Meminimalisir. Dadi menyedikitkan ngono lho. Dadi aja ngasih terlalu. Ibu-ibu monggo. Nggih monggo aturane nggih sithik-sithik pon. Nek cara dene aturan sing ora cocok ning ati biasane ming perkara ming arep dienggo kepentingane awake dhewe melawan hukum Allah. Lah lebih baik kita hati-hati melawan hukum Allah apa kita ini berusaha mengikuti hukum Allah. Niki sing kula jenengan sing mutuske ming awake dhewe. Arep wedi nang kono apa ya nang kene ya tetep wedi. Nek nang kene wedi berarti sesuk insyaallah digatosno oleh Gusti Allah. Ngeten iki nek mboten digatek utawa mboten disampaikke ya ana sing dadi barang. Kula nyuwun sewu sedanten ujian. Ya muga-muga sabilul huda dipun tebihken saking perkawis ingkang dadosaken riba. Ingkang estu kula jenengan pun tebihaken saking lelampahan menika. Kula jenengan pun paringi rezeki ingkang halal lan barokah. Amin. Nambahkan keberkahan teng kula jenengan, nambahkan kesaenan teng kula jenengan. Allahumma amin. Pun mekaten ingkang saged kita aturaken mugi-mugi wonten dina lan manfaat. Dinunga muga-muga kula jenengan paringi tetep iman amin. Pun paringi istiqomah ngibah. Baik.
paringan gansar rezekine solihan solihah putra wayahe pinaringono makmur desane guyub rukun siji lan sijine toleransi menghormati senajan to beda agama insyaallah Gusti Allah nurunke saya tambah kathah rahmat sing diturunno Allahumma amin. Kadang kirang langkung ngapunten sareng pun pungkasi kanthi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken kumintan pun kecengasan pun Bapak yang mengenai pisan keparing pangaosan wonten ing dalu menika pisaken nambah pangaosan kula dengan para Bapak para Ibu dalam pangaosan sabilul huda berahmati Allah Subhanahu wa taala dalam menika sangat dekat paripurna dalam untuk panggilan tidak tutup namun saat dari juga tutup tidak kenal baik paparan ing dalu menika ikantos 103 sorkan rupiah monggo kita syukurikan dua sana hamdalah Alhamdulillah. ini ujian acara wonten ing dalu menika ingkang pikantuk Bapak Samijo awan-awan mahasiswa bagian malam selain ikan bakti datang wonten kalebipun Bapak Sami. Terima kasih. Kami mohon membawa pemanggilan dalam mikro kita tutup sarana Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadir ya. Monggo. Alam boyo sabar boyo. Sallallahu Nabi Muhammad. Mboten betah, Pak. Ora genduran Un. Ora nggawa ya Pak Awi. Matur nuwun. Pak Desain. Cap. Wah, ya. Tentermu jenenge sapa? Hah? Nahrawi. Nah, ya. Arang, mantare ten nika. Un. Monggo, nggih. Matur nuwun.